Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manggen malih kalih Bu Utami wonten ing pasinaunan basa Jawa. Mugia awake dhewe tansah pinaringan sehat, bekas waras, selamat. Amin. Nggih, wonten ing enjing punika awake dhewe badhe sesarengan nyinaoni basa Jawa khususipun wonten ing kelas 8 semester gasal. Wonten ing kelas 8 semester gasal, ulangan setunggal inggih punika kompetensi dasaripun memahami carita legenda. Ingkang indikatoripun setunggal menyimak utawi mendengarkan cerita legenda, kalih menyebutkan kata sukar dari hasil menyimak, 3 menceritakan isi legenda. Sumangga awake dhewe sesarengan nyinaoni memahami carita legenda. Wonten ing cerita legenda awake dhewe kedah memahami punapa niku pangertosanipun, ciri-cirinipun, jenis-jenisipun ugi tuladanipun cerita legenda. Ingkang sepisan, cerita legenda duweni pangertosan yaiku cerita utawa dongeng kedadian alam utawa panggonan. Dados cerita ingkang nyeritakake punapa kemawon kedadian alam utawi papan panggonan. Cerita legenda kalebu cerita rakyat. Ugi cerita legenda punika wiwit biyen ngantos sakniki isih dipercaya dening masyarakat. Dados wiwit biyen ngantos sakniki cerita legenda punika taksih ngrembaka, taksih wonten ing masyarakat punika. Pun wonten ing pangertosan lajeng ing ciri-cirine cerita legenda. Ingkang setunggal, cerita legenda duweni sifat tradisional. Angka kalih sifate turun temurun. Angka 3 duweni ragam versi lan variasi. Angka sekawan duweni nilai-nilai luhur lan angka gangsal boten wonten pengarangipun utawi nggadhahi sifat anonim. Lan ceritane berkembang ing masyarakat saking mulut ke mulut. Saking ciri-cirinipun cerita legenda punika saged disimpulake bilih cerita legenda punika diwarisake kanthi turun temurun kang gadhahi sifat tradisional. Ingkang warisake punika saking mulut ke mulut niku inggih punika saking critane tiyang setunggal ing tiyang sanesipun. Lan cerita legenda punika duweni versi variasi ugi nilai-nilai luhur ingkang saged kapundhut nilai moralipun kangge masyarakat ing pagesangan. Lajeng sasampunipun ciri-ciri cerita legenda. Cerita legenda punika nggadhahi kalih jenisipun. Ingkang setunggal inggih punika cerita ingkang isine namung babagan tokoh-tokoh ingkang terkenal ing kalangan masyarakat. Ingkang kalih inggih punika babagan asal usulipun papan panggonan. Ngantos menten pun cerita legenda. Nggih, kathah sanget tuladhanipun cerita legenda. Boten utami serat sedaya ten mriki namung kedhik mawon nggih. Ingkang setunggal wonten tuladha legenda Desa Nglimot, wonten legenda Rawa Pening, wonten asal usulipun kutha Demak, wonten asal usulipun kutha Wonogiri, wonten asal usulipun kutha Semarang, lan asal usulipun kutha Ambarawa. Nggih, namung niku mawon materi kanthi memahami cerita legenda. Mugia para kadang sami memahami sedaya. Amin. Salajengipun sasampunipun para kadang Mohon mirengaken punapa ingkang sampun utami jlentrehake niku wau.
Lajeng dipun gladhen siswa nggih, dipun ken goleki setunggal mawon cerita legenda kanthi ira-iran napa kemawon nggih, terserah monggo. Lajeng sasampunipun pikantuk banjur digoleki isine saking cerita legenda ingkang sampun di goleki kala wau nggih. Sasampunipun angsal tuladhanipun cerita legenda banjur diwaos, sasampunipun diwaos banjur digoleki isine. Lah, isine saking cerita legenda kasebut saged dipunserat wonten ing buku tugas kemawon. Sampun mekaten kala wau materi saking cerita legenda. Cekap semanten utami aturaken matur nuwun ingkang sampun midhangetaken kanthi seksama. Mugia tansah pinaringan sehat kewarasan. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.